Udah anak kok. Tentang judul saya ngerti. Anakku sing bagus dhewe timun sikarane ayo bangun rumah tanggane aduh lain anakku sing ayu dhewe ngetan bali ngulon apa sediane bisa kelakon aja diunduhi wong sing abang wae ora kurang sing duwe bojo aja dirusui wong sing legan wae ora kurang sayang aduh sayang timun dibumbu miri norang gumun aku mbok pameri temu jodoh ya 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 oh ya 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 oh ya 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 paling enak mangan karo iwak kali paling penak mas paling penak nikah entuk sapa yen kowe takon aku dik paling penak nikah entuk Mas Heri tenan yen entuk Mas Heri kudu sing hati-hati senape apa senengane lunga bengi yen salah sedih di aja diuni-uni lara ning ati paling enak mas paling enak mangan rawuh apa
yen kowe takon aku dek paling enak mangan lawuh uyah asin tok ora apa-apa Paling penak mas paling penak nikah entuk sapa yen kowe takon aku dek paling penak nikah entuk Pak Lurah yen entuk lurah atine mesti bokeh sebabe apa saya yen salah sedikit sedikit kira-kira udah atine susah rawan apa rada padha wae sing penting tresnane jaga apa dudu padha wae sing penting jodone ya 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 owe ya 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 owe ya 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 sampun ngaturaken ya Nduk niki wau dawuh saking Eyang Kakung mudang anak sampun katampen ketemu jodhonipun suka lelangan suka pangripur sunggal mongko sawiji katur